Semarang badhe ngerti panjenengan sedaya view ing Dinas Alun Bung Karno. Panggonan iki enten wonten Kabupaten Semarang, yaiku ing Semarang. Sampeyan sing dereng ngerti panggonan iki, ayo sangga kula pangerteni apa wae view ing mriki. Mriki wonten kolam sing gedhe ingkang kathah iwake. Nanging nek wengi tengah ning mriki api amarga wonten air mancur lan lampu-lampu. Bisa gawe foto-foto, rasa happy banget papan-papan iki. Foto-foto. Ora mung kolam tok sing apik, lapangan sing jebar biasane kanggo wong-wong jogging. Lan segawe upacara-upacara hari-hari besar. Wah, ing lapangan mriki wonten tugu ing yaiku tugu Soekarno. Wah, apik tenan nggih. Mas, Mas. Ngopo niki, Mas? Oh, Mbak karo Pak Harto niki. Oh, nggih. Wonten pripun, Mas? Tugune. Wah, catat sangat leres apik. Nggih, nggih. Nggih. Gimana? Baik. Ayo, kita lanjutkan malih ekspedisi ing mriki. Kayake apik banget iki. Ayo. Kita wawancarai Mas. Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas sinten, Mas? Namanya kula Bagas, Mas. Oh, Bagas. Pripun view ing mriki, Mas? Wah, saya mau, Mas. Wah. Semarang boleh bayang banget, Mas. Ing mriki kali sinten, Mas? Wah, kula dhewean mawon, Mas. Biasa jomblo mlaku-mlaku iso-iso. Emang niki view-ne rumah saya, Mas. Mas, kalau tinggal malam, Oke, kalau Mas. ajeng mamah-mamah yang kita. Monggo. Mas, nggih. Ingkang terakhir ing mriki wonten Asjo utawi Asmara Jawa niki wonten festival kuliner. Mari utawa sangga kula ajak mlebet ing Ing jero festival Icon akeh view-view sing apik. Ing jero kene akeh kedai-kedai utawa warung kanggo wong mangan. Pokoke apik ing jero iki. Lah, saiki sampean ngerti kabeh to apa wae sing ana ning kene. Ora mung jabone tok sing apik, nanging jerone ya apik. Pokoke Asjo jos Semarang gayeng tenan. Cekap sakmene ya kanca-kanca, kula review lancar rencang-rencang kula pamit. Aja lali mampir ning Asjo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.